Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Afa asfakum rabbukum bil banina wattakhadha minal malaikati inasa. Innakum lataquluna qawlan 'azima. Ayat menika sekawit ditujuake dhateng kufar Mekah. Wong kafir-kafir Mekah ceritane niku senengane anak lanang, nek di anak wedok nesu merengut. Neng modele, nek dhewe ora seneng anak wedok. Neng ngomong-ngomong, lek Gusti Allah ku ndanak wedok. Ngeten iki namine pencilaan. Nek Gusti Allah ku anake wedok-wedok. Lakekmu ini Gusti Allah ndanak wis keliru. Wis keliru, dilurukna sing elek pisan. Dobel keliru. Diarani jahil murakkab. Budo dobel. Wong Jawa Kudus lek ngarani geblek. Geblek. Jadi wong kafir itu geblek-geblek. Budo-budo. Mulane sak derenge bahas sifat lan wateke wong kafir ditutup ayat endike wala taj'al ma'allahi ilahan akhar fatulqa fi jahannama malu mamadhura. Aja do gawe pangeran nanggerang-gerang. Pangeran ku siji tok Gusti Allah. Ra usah gawe werna-werna kok ndak kecemplung jahannam. Loh. Ayat menika saderenge bahas dawuh perintah dawuh larangan wis ana. Ibarate la taj'al ma'allahi ilahan akhara fataq'uda madzmuman makhdula. La taj'al ma'allahi ilahan akhara. Aja do gawe ngangkat-ngangkat dadi dadi ake pangeran liyane Allah aja. Fatak udah mazmu mamakdula ndak nangko dadi wong sing diwodo didohake sangka rahmate Allah. Mazmuman winodo makdula diino. Anang kene ditegaske. Diwodo diina ku piye? Tegese cemplungke neraka. Diwalata syal ma'allah ilan haro ngibarate podo. Sing kawitan rak nganggo wawu. La taj'al. Tengah iki wala taj'al. Ini coro wong nyampe ke pidato. Coro wong saiki. Wong khutbah. Mariki mau itu hasanah. Iku judule nak ngarep. Kon terangno macam-macam, kon ape tutupan balik ring judul. Ki cara saiki cah mahasiswa diarani pelajaran sing sistem akademik, akademik. Quran wis nerangno niku. Quran. Dadi nek nerangno judule apa? Dadi nek mau itu kok jodoh-jodoh. Bau itu judulnya apa terus nerangno hukum takrif dike takrif pelajaran terus hukum contoh-contoh
terus balik ning judul simpulan iku aturane mau itu ora dawa-dawa kaya pengajian ora ya nah, Quran mulang ning ngene kita nah mulane Gusti Allah meleh-melehke wong kafir Mekah kebangetan wong kafir ku wong dhewe nek diparing anak wedok wae mencureng merengut kok malah di onyor-onyorno Gusti Allah nah, iki diterangake afa asfakum apa to mongko milihake ing sira kabeh kufar Mekah iki sekawit lah mengko nek ana wong-wong sing padha karo kafir Mekah lakune wateke ya dipadak to apa kok apa milihake ing sira sapa rabbukum pangeran ira bil banina kelawan putra lanang watakhodalan gawe Allah minal ka malaikati saking malaikat inasan dadi putra wedok apa pantes Gusti Allah milihake sing kuwe lanang sing Gusti Allah wedok apa tau ngono iku rundingan tak semayan nek menawa tau takone yo bungkem ora iso jawab nah, terus diunen-uneni innakum satemene sira kabeh lataquluna saiki do ngucapake sira kabeh kaulan kelawan ucapan aziman sing agung dosane iku ucapan sing berat sanggane abot lho nek Quran nerangake ngeten disampaikake Kanjeng Nabi maksude Quran nuturi niku tanggapane lucu Muhammad jarine Quran ku kitab suci wis apik-apik dadi kitab suci kok ngolong-olong wong malah kitab ora suci ngono iku malah Qurane dipadu padahal Quran ngelingke niki nah, sampean nek mikir makane ayo geblek tumpuk pira karek sampean sing muni geblek tumpuk pira iku lakune ndekne dikelirokake supaya ora diterusake ah dibalekno wong Quran ku kitab suci kok ngolo-ngolo wong iki tengene kene iki padahal nuturi disengguh ngolo-ngolo niki pun sering kata bahasa sing pro kontra contohnya masjid wis apik-apik dibubar masjid wis apik dibubar haram haram tapi nek direhab diperluas wajib lagi nek ana pro kontra rame pengurus masjid sing siji kelompok karo kelompok kedua ora cocok iki nate niki kedadosan wakiah mboten teng daerah Kudus pengurus masjid tukaran ana masjid wis apik nggo Jumatan rak cukup sing satu kelompok kepengin dijembarake kelompok pertama esuk tenggen kula. Niki maksud kula dadi nek ana wong mlintir niku sampean saged memahami. Kelompok pertama tenggen kula. Nglaporake terus pundi Pak hukume masjid bangsae dibubar. Tak jawab haram. Wali-wali bubar masjid haram pak haram langsung
Kelompok kedua sore tenggen kulo. Masjid gen kulo niku pun boten cekap, Pak. Nek dinggo Jumatan iku nganti mblodol teng Jawa, nek kudanan nggih lajeng kudanan. Niki masyarakat kepengin nglebarake, dijembarake hukume piye? Wajib. Wajib, Pak, wajib. Mulai. Sampeyan kok kandhani, kok kandhani. Dadi nek ana ngono iku petukke kula mawon sampean ter wong engko bener tenan. Ateng mriko keker. Niki mboten kula sebut disandi ora tak sebut, pokoke ora kudus. Ateng mriko keker. Aku jelas wallahi tekane Pak Sarali wajib. Siji-siji ya kono. Aku itu kok kono. Haram. Wah, rame. Wong kelompok A karo kelompok B ngene kepala desa. Kepala desa tengken kulo. Di sampean kersane ngertos. Iki terus pundi den dua kelompok tetukaran iku. Tetukaran iki kekalipun kelompok mungah saking ngriki sing sampean menal haram sing wajib lajeng tukaran. Aliku wong boten tiyang kudus nggih boten urusan kula aku meneng ngono. Nek kudus nggih kula. Nek sanese kudus daerah iki yae kok apa jenengane ngrenjah-renjah daerah wong liya. Kono kan ana kene. Lha nggih, urusan kono ora aku ngono. Dadi apik kudus urusane wong kudus. Kula boten pun teko. Anekane wong nakal-nakal iku gak spinuk lho. Iki namanya mlintir nih, mlintir. Akhirnya di tekane kiai setempat. Anggur dong, kiai-kiai kono nganggur. Apa kenaen. Niki. Niki. Onten ngoten kula ana, masyaallah. Tegele niku lho sing tak padu. Tegele. Masya Allah, sedangkan gila ini barangnya kula selalu nganjurake wong Islam sing rukun senajan omae dewe-dewe tadi kepenak tadi saya siji mending grehab dan dani saya siji bubar padha karo nek ana tarhim niku jam telu setengah papat ana tarhim kelompok A, wariku haram. Lah kok iso haram? Mribeni wong turu. Oh, iya nek mribeni wong turu haram. Sing siji dak iku apik wajib iku. Napa? Nggugah wong sahur. Oh ya apik. Nah, saiki terselanjene kan mribeni apa nggugah. Ngono wae lah gampang. Iki. Pro kontra iki. Pasti ora pasti. Pro kontra mesti ana. Ya. Ana wong tandang sregep rak mekakat cekat-ceket. Sing seneng alam wah giras tangkas. Sing gedeng grusa-grusu, srodak-srodok. Terus ana sing tandang sing halus rak mekakat. Kerja iki apik alus. Sing siji dak klular klurur kaya tumbak gombal. Nah, sampean pihak ketiga milih ndi? Klular klurur kaya tumbak gombal napa alus. Nah, niku sak terserah niki. Pokoke donya pasti ana, pasti. Kula mungal pasti niku mergo disabda nang Quran ba'dukum li ba'din adu. Mesti ana tukaran, pasti. Langit ini kersale jenengan sakep ngungkap, sakep nanggapi sing apik ya. Oh, cara deh. Ada. Jadi nak dunia nak geger pasti. Anu, ampun-ampun insya Allah pasti. Sebabnya apa kok pasti? Mergo disabduk karo Gusti Allah. Ihbitu Adam Hawa meduno. Ba'dukum li ba'din adu. Kue mesti tukaran. Cicilan meneh pasti tukaran. Ampun insya Allah. Pasti.
Dadi nek yen ana tukaran pasti. Nek sampean takon esuk kapan le tukaran leren, jawab benjing nek ben mlebu swarga. Niku le tukaran pasti leren amun. Teng swarga geger mboten enten. Aku pesitiken, gekmu kok akeh. Widadari nem pira? 200. Lah gekmu tek 100. Ora apa-apa ngono. 200 wis keluwihen padha wae. Niki. Mboten enten geger. Sok swarga. Wangsul dateng ayat. Dadi wong kafir nek dikandani omonganmu ngaran-ngarani Gusti Allah ndanak wis keliru. Nomor loro Gusti Allah anake wedok-wedok keliru maneh. Ucapan sing berat iku. Kaulan azimah, berat sanggane. Ngarani Gusti Allah duwe anak niku pun keliru. Gusti Allah wis dawuh lam yalid. Allah ora bakal ndanak. Walam yulad. Allah ora diputrakake, ora nduwe bapak, ora nduwe ibu. Walam yakullahu kufuwan ahad. Ora ana wong sing madani Gusti Allah. Niki diarani surat Ikhlas. Aniki ditanemke tengene ati. Mulai kul huwallahu ahad. Dadi nek ana pengaruh sangka iblis utawi balane iblis. Nanti Gusti Allah di bojo Gusti Allah niku jaman tulak mawon. Qul huwallahu ahad. Cukup. Walaqad sarrafna lan sayakti temen jlentrehake ingsun. Nerangke secara rinci niku nek cara basa kudus jlentrehke. Fi hadzal Qur'ani nangane Qur'an iki ana sing perumpamaan, ana sing janji, ana sing ancaman. Dijlentrehake liyad zakaru supaya nampa pitutur sapa dheweke kabeh. Dijlentrehake ngantos mendetail dimaksud wong kafir ben do iso ngalap pitutur. Wong patung mbok gawe-gawe dhewe, mbok cithak-cithak dhewe. Iki ki namane jlentrehno. Kok malah mbok angkat dadi pangeran. Wong patunge karo kowe dikek sing gawe. Ini ki dijlentrehake. Lho nek dikandani kaya ngono iku wa ma yaziduhum illa nufura. Ora nambahi apa pitutur Qur'an hum ing dheweke kabeh illa nufura kedhewe malah mlayu. Saking dawuh do mlayu. Ora diendahake, lenjelendrake malah do ditolak niku. Kandhane Muhammad. Qul dawa sira. Lau kana mahu diparil ono ku sartane Allah alihatu nopo piro-piro pengeran. Kok piro-piro no pengeran liane Allah nganti ono telung atau swidak jarene. Ceritane, langatane ke ceritane. Ka'bah rumien. Nalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam matereng diangkat dadi utusan. Niku ceritane. Ono braholo-braholo niku 360. Niku dijejer mubeng-mubeng ngubengi Ka'bah. Nek sakniki pun mboten enten, sakniki mboten enten. Niki cerita ndek nika. Lha niku aturane, aturane jarene. Ngaten niku lho. Kedah sampean ati-ati aturane jarene. Rene dina menurut tahun miladi ya. Tahun miladi. Setahun niku wonten 360. 360. Aku nek cara hijriah wong kan Nabi dereng lahir re hijrah. Ha nek kan Nabi hijrah dikira lahir kari. Oh lucu, sing hijrah sapa? Wong lahir durung re hijrah. Tahun hijriah dereng enten. Tahun hijriah niku hitungan mulai kan Nabi hijrah. Hijrah Nabi kanjeng Nabi Yesus 53.
sing gawe penetepan taun hijrah sing lakokake malah Sayyidina Umar bin Khattab mulai ana hitungan taun hijrah niku. Ha iki taun miladi. Nah, setahun ana 300 widak. Niku ceritane. Berawala 300 widak ditata. Ngeten ya. Pangeran ditata. Lah gek kowe ngoten nek aku kudu nggo yo. Pangerane ayo ditata. Nah. Pangeran sing aku kok koyo rada kemproh kok diserapi, diserapi. Ngene lah gek kowe ngono lah kudu nggo yo nek pangeran diserapi. Iku sing kok cete mlothok. Pangerane dicet dikek ngono. Niku lah gek sampean ana wong ngomong nek kudu nggo yo ketara bodhone nemen. Tapi ngoten niku sampean arane bodho sampean tumpes. Wacak. Niki. Niku carane nek nyembah sedina ganti. Sedina nyembah berdoa. Sesuk sing nganti 300 widak, nek wis kemput setahun terus bancaan. Oh, ana bancaan bareng niku. Bancaan ngurmati alhamdulillah rampung nyembah 300 widak. Muga-muga barokah ngono barang niku. Oh, sing dimuga-mugana mbok sapa? Aku ngono. Tur barokah. Niki keyakinan sing kaya ngono iku. Lah iki diterangno. Kok kira-kira pangeran Gusti Allah ki ana sekutane, ana campurane kama takuluna kaya lemu do ngucap sira kabeh. Idzan nalika iki labtago. Mongko do golek sapa pangeran-pangeran mau ila bil arsy marang Gusti Allah sing duweni aras sabilan ing melawan. Nek pancen Allah ki disekutokake ning ngene pangeran-pangeran pirang-pirang ana 300 widak nglawan. Iki nek karepe dak cocok mestine Gusti Allah kudu dilawan. Dadi pangeran 300 widak mabur kabeh luru Gusti Allah nek di perang. Niki. Niki Gusti Allah di dina bodhone ora iso mlaku kok malah perang ku piye? Dodoke leren dodokno. Niki nek pancen ana pangeran tenan mesti dilawan Gusti Allah iku. Masa ana wong lawan Gusti Allah, durung nganti lawan ora wis tumpes. Nah, Gusti Allah nek numpes ora angel-angel. Wong kemakinan ngono. Dituturi ora kena, terus dipitekno stroke. Oh, ngono gampang. Lemes, lemes dhewe. Niki carane. Diora ribut-ribut. Gusti Allah mateni wong sak jagat sak detik. Terus gawe makhluk sak jagat malah sing apik-apik iso bisa. Iki sementara wong sing ora pengalaman. Wah, ngono kuwi mateni piye? Wah, ora pati pengalaman. Ah nek wis reting ilmu listrik. Ah iso. Sak kudus mati kabeh gampang. Nggon babon cedhek-cedhek. Mati kabeh. Niku carane. Ha nek wong sing gunakno rasio sing rasio rasio sing cempluk. Ayo nek nuju mati nganti pirang-pirang atus niku malaikat Azrail gak ribut iku. Malah gendenge rak mekangket. Ape mateni sing les ndi listrik nang kepi cek ngono mati kabeh. Carane ngono iku. Ora lune wong mlayu malaikat ngajak ora ngono. Gusti Allah ku maha kuwasa ira ida arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun. Gusti Allah nek ngersakake apa-apa iku anggar Gusti Allah dawuh kun fayakun. Ana sira wujud. Sirna sira ilang. Niki ampun keblabasan. Dadi Gusti Allah nek gawe apa-apa ku leren muni kun. Oh, mboten ngoten. Lah iku nek gawe amarga kun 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 malah kaya kodhok ngono. Mboten ngoten. Gusti Allah ku nek gawe apa-apa kaya panjenengan muni kun ngono dadi. Dadi gawe apa mangetek
dadi. Tek dadi ngono lho maksude. Quran iku ngalam ngibarat. Kalam ngibarat. Kalam ngibarat ku piye? Kalam ngibarat ku disesuaikake karo penerima. Sing nampa sapa? Makhluk manusia jin. Ini sing nampa. Lah kula jenengan sebagai manusia ku nek ngomong kan ngono. Ah gawe ngono tek dadi. Lho ngono tek dadi ngene. Ah iku cara Arabe tek kun. Ngono. Ora nggo soal nang gawe kun. Laran meneng ndak. Sangka cepete kaya gampen ngucapake kun. Dadi ora nganti sedetik dadi. Kun fayakun. Nyerna ke wong sandonya orang nanti sedetik hilang. Terus gawe mana wong sandonya sing api-api orang nanti sedetik dadi. Wong bumi ngeten iki benjing digenti. Bumi sing sampean geni niki lho. Besok dibuak. Ora eman-eman. Oh Gusti Allah sugih eman-eman kok lucu. Dalile nak Quran. Surat Ibrahim juz 13. Berat didaing gon-gonane. Yaumatu baddalul ardu ghairal ardi. Besok dina kiamat bumi iki diganti bumi anyar. Jadi bumi ini ora ana wit-witane besok. Langit sing pirang-pirang gedhene nang mekakat besok diluntung. Dalile juz 17 surat Al-Anbiya. Yauma natwi samaa'a katayyisijillil kutub sedina kiamat langit tak lundung lir kadidene malaikat sing pencatet ngamal sing lundung bukune lundung langit dilundung buak-buak niki carane. Ha niki kok dereng diluntung wae sampean dereng rampung rene iki tak usane jenengan niki. Engko nek diluntung saiki, ha sampean ketekuk-tekuk ngono. Nggih, upamane malaikate cukup-cukup blubuh upamane lho upamane malaikat blubuh gak ono wis. Iki siap pumpung do ngantuk kabeh tak luntunge ora ono ndak ono. Nene dak ono dene. Jadi ada aturan nih, malaikat itu caranya ada aturan nih. Bumi orang jeblos, nek wong mukmin isih urip. Oh, ada aturan yang ada. Besok hancure bumi, nek wis para wong sing mukmin, wong Islam wis entek. Karek wong kafir-kafir tok. Nah, istilah hadis besok nek dunya wis ora ana wong dikir iku istilah. Lho nek ana wong Islam iki ana wong dikir. Mulane wingerane keliru le bedhek ape dina kiamat gak sida. Lah ya keliru ya mung ora pati ngaji, ora gelem ngaji. Ya ora ana ora. Wong sing ngaji semene kae kok kiamat lucu. Ya ora ana. Di kiamat besok nek wis ora ana wong Islam iku kiamat. Paling akhir sing mati nang donya iblis. Paling akhir iblis. Ya. Ada paling akhir sing mati malaikat Azrail. Oh, paling akhir. Mergo dhewe sing jabut nyawa. Ana malaikat Azrail mati sing ana malaikat durung mati. Lah malaikat sing ngene kok dijabut-jabut. Amna wong dielali piye? Oh. Iku akal anu, akal manusa niku mboten. Paling akhir malaikat Azrail, paling akhir. Aku paling awal di urip bagaimana? Malaikat Israfil. Mergo sing nyebul nyawa. Oh, ngono aturane. Malaikat Israfil paling awal nalika urip maneh. Iku. Niku penonton aturane niku penonton ate. Jadi Gusti Allah gawe parilan sing kok upamane ana pengiran tenanan liyane Gusti Allah mesti Gusti Allah diserang. Idzal labtagau ila dzir arsy sabila. Sabila niku perang. Mesti Gusti Allah diserang. Niki nate niku. Namrud gawe Apollo
lucu ni rak muka akad ni. Nabret gaya Apollo. Apollo-Apollonan. Carane piye? Kepengen merangi Gusti Allah. Ngomong gendenge rak muka akad. Munggo retik urangan aku tak kandhani goblok kem kula aja nemlane lho. Gawe Apollo-Apollonan. Nah. Carane mbuh kas mbuh apa ngono wedi. Terus golek manuk Garuda sing gedhe. Manuk Garuda petang iji. Ceritane, ngene iki ceritane, mergo kula mboten ngerti. Sampeyan ngono ya lah ora apa-apa. Kula cerita dhewe, ana keterangane. Manuk niku sikile dihubungake kalih kayu sing nggawa kas peti-petinan petang iji di sebelah sangka dhuwur namrute nok jero manuk mlayu petang iji mlayu terus diunggahno carane piye le nyetir wong manuk ora duwe dijarakno kejaran mboten namrut nggawa daging digandulno gangin daging mau jokok nongone pucuk tumbak atas di obah-obahnya nong ngarepe manuk Garuda daging mau sing dadi panganane bendino ngono ya nah terus diajak nongno diunggahno kan munggah oh iso tuh awang-awang ngono barang wis tutup luwur ya wis sakwani ini dikne dikne wis nggawa panah oh nggawa panah rumangsane Gusti Allah dipanah ngono-ngono lho gending rene dipanah nah Gusti Allah dawuh karo malaikat Jibril panahe cekel celupno getih balekno ning aja kena namrute dadi panah munggah terus medun maneh tutup ngene kasih mau nah pucuk panah ana getihe ngono terus medun ring donya tutup donya kandha karo Nabi Ibrahim ki pangeranmu wis mati ngono andik mbah sampean sing dikandane piye andik kapan kok ora dikubur mbok disalati dikek ngono lho iki niki niku kedaden ana keterangane teng Quran tapi singkat barang wis Nabi Ibrahim ditantang wis Ibrahim nek pangeranmu wis mati ngene iki sing mbok dukno maneh tentara opo niki Nabi Ibrahim entuk wahyu Namrud kon siap tentara arep teko niki sampean eling-eling nek ana wong blotone rak mekakat Gusti Allah ku nandingi ning ngene perkara sing sepilih banget tentara Namrud disiapke pundak tumbak pedang wis siap kabeh tentara sing dikirim lamuk lamuk wae digolekno pimpinan lamuk sing sengkleh lamuk sengkleh lare meng siji lamuk ngene dadi nggo pedang pirang-pirang dienggo nyuduk lamuk ale iso piye kok lucu lha niku modele lamuk nganut tugas wahyu sing lamuk sengkleh niki tugase mlebu ning irunge Namrud niku mboten lajeng mlebu anggere irung mboten khusus ndek mlebu irunge Namrud niku mlebu ateng riku ngungkir nang ngene utake ning jero urung ning dhewek. Nggih kilo. Angger sithik-sithik ngurek-ngurek nang dhuwur lagi buatel ngono ra dikukur geten kabeh, mandek niki mandek. Terus neh ngukur neh mandek maneh. Ngono ku nganti 40 tahun. Niki sampean pikir ora kepethuk. Tapi Gusti Allah gawe ngono. Lah ngono ku anggo dicerohati karo baikon lah. Padha matine kalau ngene.
niki dhek kok dungono baikon ngono lah iki lha iku matine Namrud nalika pas 40 tahun lamuk seng kredi paringi ilham dening Allah supaya diteruske gua telenane pengawal pribadi kondisi kono ganden jiko ganden terus kon ngantem batu duwe tek pecah dhewe lamuk sengleh mau metu wis sampit gedene ngono iku ambane irunge nambet mbah aku ora reti mbah kasih wong ambane barang dadi matine Namrud sebab lamuk sengleh lho kalah dadi dilurokno makhluk sing dianggap abs iki satu pelecehan menyek tenan amarga Gusti Allah kok dipadakno patung niku ngenyek nah oh niki subhanahu maha suci Allah wa ta'ala lan maha luhur Allah amma saking barang yaquluna kang do ngucapake sapa wong kafir-kafir uluan kelawan maha luhur kabiron lan maha agung tenan ora ana pangeran gaenan madani Allah ora ana bakjane dituhake kebesaran Allah bener-bener Allah maha suci ora ana sing madani keagungane Allah disebut tusabbihu bertasbih padha maha suciake lahu marang Allah as-samawati sabu apa pira-pira langit pitu langit siji loro telu papat lima enam pitu mergo katoke manusa makhluk nak dhuwur ku langit terus didudukno langit ku pitu langit pitu wal ardu lan bumi waman lan wong-wong fihina kang nong langit pitu lan nong bumi kabeh niku padha maca tasbih kaagungane Allah Masya Allah kabeh kudu maca tasbih ring Allah benda-benda sing mati melu maca tasbih iki waman fihin apa-apa sing nong langit nak bumi lintang-lintang serngenge bulan iki bertasbih maca tasbih. Maca tasbih niku biasane nek cara Arab subhanallah wa bihamdihi niku maca tasbih. Ya. Diterangake pisan. Wa in min syai'in lan ora ono suwiji-wiji makhluk sak jagat ora ono illa yusabbihu kejaba bertasbih apa syekh bihamdihi kelawan muji ring Allah komplit watu godhong-godhongan sing do wujud kabeh maca tasbih lho aku kok ora ngerti walakin la tafqahuna ning ora ngerti sira kabeh tasbihahum ing tasbihe makhluk mau wis dikandak nanti kowe ora ngerti makhluk kudu maca tasbih ning kowe ora ngerti ngene iki nek ana sing ngerti aku gumun kula sing gumun kali sampean kula ngerti ana watu maca kula gumun berarti wong sampean iki wong luar biasa Quran es kondo ora bakal ana sing ngerti mergo bahasane ora bahasa ira. Ning ana wong-wong sing diparingi ngerti maca tasbih kewan-kewan. Contone Nabi Sulaiman, Nabi Daud. Wa ulimna mantiqat thairi. Nabi Daud, Nabi Sulaiman niku diparingi pirsa. Ngomonge manuk sak jagat ku ngerti. Tapi Nabi Dawud itu nek ngomong-ngomong karo manuk ngomong tenan. Niki. Nah, mergo nek Quran diterangake wa ulimna mantiqat thairi, kawaite walaqad ataina Dawud wa Sulaimana ilma. Iku. Tengene surat An-Naml juz 19. Kula didhuwi ayate mawon. Ya, surat An-Naml juz 19. Wa ulimna mantiqat thairi.
Nabi Dawud, Nabi Sulaiman. Mulane ngomong karo manuk mendahno yo senenge. Ya. Bisa ngomong karo manuk-manuk. Engko kula seneng ngono. No. Kowe dak anu nok. Kula lagi leren istirahat niki lho. Pamaning seneng. Saman piyambak nggih seneng kula manuk. Lah Kanjeng Nabi nggih diparingi saged mirsane. Niki. Nek sing secara umum la tasbahu na tasbiham niki secara umum. Ning Kanjeng Nabi tau njikuk watu. Cakup. Kepengin mirsaake mukjizat ditampa karo Kanjeng Nabi. Watu mau maca tasbih. Abu Bakar nak sandingan sela sing di agem Kanjeng Nabi kau sing di wonten ing astane terus didokok astane Abu Bakar. Ijin maca tasbih. Dari Abu Bakar ngerti. Joko astane Sayyidina Umar tetap maca tasbih. Nanti astane Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali maca tasbih. Terus dibuat. Nah, niku diparingi pirsa. Saged, saged. Sebab sing maringi pirsa Gusti Allah. Lah niki, niki sing ora diweki ngerti. Contone kula jenengan. Mulane kula wae matur kok jenengan iso ngomong karo watu. Kula wedi karo jenengan tenan. Tak cucuk. Iki mesti sampean iki luar biasa nih. Rak wani kula mulang jenengan dak wani. Nek sampean ngerti. Mulane iki cucuk sesuk. Kula ngerti ndek. Coba-coba gorene aku mesti ngono. Watune gorene aku tak ngono. Nah, di kabeh maca tasbih. Innahu kana haliman ghafura satemne Allah iku zat sing aris. Ghafura tur ahli ngapura. Aris niku mboten nesunan cara Jawa. Aris. Oh, masyarakat manusa ling maksiat kaya ngene. Ndodrone ora ditumpes-tumpes haliman. Lah niki termasuk maos tasbih niku kembang-kembang bunga-bunga. Niki kula terangake lengeten iki Al-Qur'an lajeng ditafsiri nganggo hadis. Wonten ing hadis Bukhari dipun ngendikake annahu marra sallallahu alaihi wasallama bi qabraini yu'adzabani. Wa ma yu'adzabani fi kabirin. Amma ahaduma fakana la yastatiru minal bauli wa ammal akharu fakana yamsi bin namimah. Summa akhada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jaridatan radbatan fasaqqaha nisfaini. Summa gharaza min kulli fi kulli qabrin wahidatan. Qalu ya Rasulullah lima sana'ta hadha. Faqala la'allahu an yukhaffifallahu anhuma ma'lam yaibasa. Hadisun sahih rawahul Bukhari. Dan ini Bukhari juz awal. Kanjeng Nabi melampah-melampah. Diderekake sahabat antawisipun Ibnu Abbas kasehane niki. Ngliwati ana kuburan loro. Niki perlu dicatat kuburan zaman rumiyin teng Saudi niku teng telecek teng dalan. Anggere ana wong mati terus dikubur nang dalan. Durung teratur. Nek sakniki para jamaah haji, bapak ibu pun do pirsa. Kuburan sing Madinah nok bakek. Kuburan sing nok Mekah namane Maklah. Nek sakniki pun diatur. Iki jaman dikik. Nah, ngono liwat kuburan nok dalan. Rong iji. Kanjeng Nabi diparingi pirsa dening Allah sing nok kubur disiksa. Kanjeng Nabi ngendika, innahuma la yu'adzabani iki kuburan loro dadi siksa dening Allah. Sing dimaksud mboten kuburane, wonge sing disiksa. Wa ma yu'adzabani fi kabirin. Ora disiksa urusan perkara sing angel, masyakkat ora. Amma ahaduma fakana la yastatiru minal bauli. Wa fi nuskhatin la yastanzihu minal bauli. Sing siji nek nguyuh kepres.
cewoke ora resik kepres. Wa ammal akharu fakana yamsi bin namimah, sing sijine maneh tukang adu-adu provokator. Fa akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jari datan rotbatan, Kanjeng Nabi mundut papah kurma sing sih teles. Saudi Arabia niku papah kurma, kurma ku nok dalan-dalan pirang-pirang, pirang nok dalan-dalan. Mundut motek ngaten. Fa syaqqaha nisfaini, papah kurma sing godhonge sih teles dipotek dadi loro. Summa gharaza fi kulli qabrin wahida. Potekan sing pertama ditancepake ning ngene kubur A sing nguyuhe kepres. Sing kedua didokok ning ngene sing kubur B sing dadi provokator. Para sahabat matur, lima sonak tahadha, kagem napa niku Kanjeng Nabi? Faqala la'allahu an yukhaffifallahu anhuma ma'lam yaibasa. Iki maksude godhong-godhongan iki maca tasbih supaya dosane dikurangi dening Allah, dientengake dening Gusti Allah. Iki hadis. Nah, rene nang Indonesia ku papah kurma dak ono. Nah, terus kiasan, ngeten iki kias, dalil kias. Kembang-kembangan. Kaya kembang telasih ku murah. Nah, terus dhewe nggawa kembang telasih ring kuburan, dokok kuburan. Niki itba' Rasul. Keterangan niki teng ngene Fathul Muin. Nah, kula didhei nggone kitab-kitab. Nah, Fathul Muin plus I'anah. Had sing wau hadis Bukhari juz awal. Dene sampean boten saged baleni niku urusane jenengan. Tapi pun kula didhiake nggone. Dadi ngaturi kembang ring ngene makom. Niki tuntunan. Tuntunan. Cuma dalile kias. Apa luru papah kurma, ale luru endi? Ya, asing rada pantes kanggo kuburan kembang. Kembang. Ana sing suke-suke kembang melati, kembang mawar, api-api ono. Kaya ono ne makome Mbah Arwane iku kembange api-api. Tapi nang ngene wong umum sing murah regane niku kembang telasih niku lho, telasih niku murah regane. Mulane nek sanding kubur dodol kembang-kembang niku maksude niku itba Rasul. Nah. Mulane niku ono ngeten iki terus keluar fikih. Piye hukume jika kembang sing dipasang nang ngene kuburan? Niki ngandung hukum. Jawabe, nek sing jikuk mau sing masang ora apa-apa. Berarti dak sida masang ngono to. Nek sing jikuk wong liya haram, nek ijih teles. Nek wis garing ora apa-apa. Mergo hadise la'allahu ayyukhaffifallahu anhuma ma lam yaibasa. Nek kembang mau sih teles terus dicikuk karo wong liya, wong liya niki nyolong hak mayit. Nyolong hak mayit. Makane kembang iku maca tasbih dicikuk, kedarung ra sida maca tasbih. Emang kok Kanjeng Nabi ngendika dadi sebabe ringane hukumane ahli kubur. Kanjeng Nabi ngendika. Olane nek jikuke wis garing ora apa-apa, mergo wis ora berfungsi. Nek ijih teles masih berfungsi. Ngono ku dalile nggih ana la'allahu an yukhaffifallahu anhuma ma lam yaibasa. Selakine durung garing. Hadisun sahih rawahul Bukhari. Mulane kadang-kadang ana wong nazar ngaturi sekar ngene sapa? Pancen ana tuntunane. Wonten tuntunane. Ana wis diterang liwat dawuh Quran, liwat dawuh hadis, tesih mboten genah ya supaya digenahake maneh. Ha nek dalile maca tasbih niki ayate. Ayate niki sampean cathet ayat nomor pira, juz pira, surat apa. Dadi nek sampean ditakoni apa benda-benda iku iso maca tasbih, iso.
dalile ndi aku lali aja ngoten lho. Elingku elingku mau kaya jus 15 nggo sing ayat pira ya dadi luru wong loro ngono. Dalile wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdi. Aku kok ora tau krungu walakin la tafqahuna tasbihahum ning kowe ora reti. Oh wis dikandakna niki. Lah nek ana wong sing reti berarti wong luar biasa. Contohnya orang luar biasa, Nabi Sulaiman, Nabi Dawud, Kanjeng Nabi, termasuk Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, sakit nih. Nah, semua kala wa idza qara'tal Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbilalamin. Hamdan yafi ni'amam mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi sana'an 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsik. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad wa ali sahbihi. Allahumma a'inna 'ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma arinal haqqo haqqo warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.